Bismillahirrahmanirrahim. Ini kalau wajah menculot mohon. Nomor urutan kali saking dhuwur. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inna kajitana fasa'altana fa'atainaka faqulta ma qulta. Wa fi anfusi ashabi 'alaika min dzalika syai'un. Fa idza ji'ta faqul baina aydihim ma qulta baina daya hatta idza ban sudurihim faqala na'am. Falamma ja'ala arabi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna sahibakum ilah. Inna ka sak temne sira. Ini dalam konteks wong Arabi wong desa. Ji'ta iku teka sira nak ing kita. Fasa'al tanah mongko njaluk sira nak ing kita. Kowe njaluk fa'atoina mongko paring ingsun ka ing sira. Fakulta mongko ngucap sira mak ing perkara kulta kang ngucap sira. Wa fi anfusi ashabilan iku tetep ing dalem atine utawa benake pira-pira sahabat ingsun. Alaika ing atase sira mindzalika sing mengkono-mengkono kaulika. Seon utawi ana ganjel, seon maksud mriki wonten ganjel, wonten sesuatu yang tidak enak, tidak nyaman. Fa idza cita mongko nalikane teka sira fakul mongko ngucap sira bena idihim antarane ngarepe para ashabi mak ing perkara kulta kang ngucap sira bena ya daya ana ing ngarepe ingsun hatta zabasi go ilang apa se an sudurihim saking dada-dadani ashabi faqala mongko ngucap sapa arabi na'am falamma ja'al arabi qala rasulullah inna sahibakum sak temne kanca sira kabeh kana iku ana sapa sahibukum ja'ana. Iku teka sapa sahibukum nak ing kita fasa alana mongko takok sapa sahibukum nak ing kita fa'atena ku mongko paring ingsun ku ing mak. Faqala maqala mongko ngucap sapa sahibukum mak ing perkara kala kang ngucap sapa sahibukum. Wa innalan sak temene kita kok da'auna teman-teman subhanallah. Ngundang ingsun ku ing Arabi fa'atena ku mongko paring ingsun ku ing Arabi. Fasa amma mongko nyangka sapa Arabi annahu qad radi sak temene wong desa iku wis puas. Kadzalika ya Arabi apa ya mengkono ya Arabi he wong desa. Faqala Arabi na'am nggih. Fajaja kamu kemales ka ing sira sapa Allah min ahlin saking keluarga wa asyiratin lan sanak utawa famili khairan ing kaapian. Faqala mengko dawuh sapa Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Innama masali ang besne utawi perumpamaan ingsun wa masalu hadzal arabi lan perumpamaane ikilah wong desa. Iku kama sali rajulin kaya dene wong lanang. Kanat ing ana iku lahu kedhi rajul apa nakoton apa unta. Unta utawi jaran te sapi pokoke kewan nonton. Fasyarodat mongko berat apa nakoh. Liar apa nakoh alihi ngatasi rajul. Fa'at ba'aha mongko ngenuti. Melok bantu maksudnya. Ha ing nakoh sapa anasu manusa. Tapi falam yazidu mongko ora nambahi sapa nasa ing nakoh ilan ukuran kecuali ing tambah melayu. Faqala mongko ngucap lagu maring ikilah anas sapa soibun nakoh sing duweni nakoh. Khallu baini wa baina nakoti. Kalu ngembarno sira beni antarane ingsun wa benana kotilan antarane untuk ingsun. Fa ana mongko te ingsun arfaku luweh welas biha kelawan nakoti. Wa ana te ingsun alam luweh roh biha kelawan pakuane nakoti. Patawajah mongko madhep sapa rajul ilaha maring nakoh. Wa khodalan ngalap sapa rajul laha krana arena nakoh mingku syamil ardi saking tanaman bumi. Cara piye iku namane pangpel utawi dahan pohon iki. Dahan utawi napa iki dahan utawa pangpel. Nah, pange bumi maksudnya pange wit. Wada'a lan ngundang sapa rajul ha ing nakoh. Hatta jaat tiga teka sapa apa nakoh wasta jabatan nyembadeni apa nakoh. Wasyad dalan nyancang sapa rajul alih ing atase nakoh rohlaha ing tampare nakoh ing talire nakoh. Wa inilan sak temen ingsun law atok tulamono ati ingsun kum ing sira kabeh hae sukola sekirane ngucap sapa Arabi. Mak ing perkara kala kang wis ngucap sapa Arabi. Lada kolan nar, yektene manjing sapa Arabi annaro ing neraka. Niku niki hadis niki kula sinaoni kula panjenengan niat napa. Niki wonten dua hadis mengke kula ulang sedanten. Ini begini deh, masalah hadis, masalah prinsip. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku menurut Islam niku sayyidul awalin wal akhirin. Orang yang terbaik, khairu khalqillah, orang yang terbaik. Kemudian orang yang terbaik ini secara hukum sosial itu maknanya kayak apa itu? Ben sampean ora dadi wong fanatik sing ekstrem. Orang yang terbaik maknanya secara hukum sosial
itu menurut para sahabatnya Nabi itu harus dihormati, tidak boleh dikecam, tidak boleh dihujat, juga tidak boleh gak disopani. Dan itu yang terjadi. Orang kafir yang nentang kanjeng Nabi dihukumi kafir. Yang setelah Islam mengingkari Nabi dihukumi murtad. Dan orang yang setelah Islam wajib hormat pada Nabi, wajib tawaduk, wajib sopan dan sebagainya. Itu asumsi dasar. Ini bensaman roh hukumnya pengiran sing asli ya. Sing wonten riwayat mutasila ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Niku hukum dasar berdasar manusia. Tapi Nabi kan hidup bersama orang banyak. Jadi wong desa-desa cara berpikir Nabi wapian. Awang apian iku lomo. Lomo nganggo ukurane wong desa. Dadi kadang Nabi gadah serban namung kalih. Ya dijaluk sitok. Ngono jaluke di depan umum mat. Niki beberapa kasus ya, di mana wong ra berperadaban, Kanjeng Nabi ngadepi wong sing ra berperadaban. Jadi jaluk serban mbek ditarik hatta ataro fi unukihi sampai bekas. Mat iki aku. Jangkar ikdil ya Muhammad. Wis diparingi pangeran akeh perang menangan gone mahmu akeh jaluk serban mesti oleh. Sahabat do tersinggung, mosok Nabi serbane ditarik di depan apa? Dari Kanjeng Nabi wis beno. Ya sudah. Kanjeng Nabi mau gujuk tok. Wa may ya'dil idalam adil. Nah aku adil sing adil terus apa? Ngene ketua suku adil. Darani adil. Wonten malih wong desa wis sowan Nabi ning masjid. Kurang sowan rong konsultasi wis ngoyo acara-acara ning jero masjid. Untung masjid riyen pasir. Nah, sahabat kan marah-marah ini orang enggak bener. Dari Nabi ya wis beno. Beno sahabat mendo. Nek mari gelo takon munah. Dadi dari sapa Nabi mimpine mulus, ketemu wong ora berperadaban pusing, no? Pusing. Nah, kula nu dadi kiai gaya ngene iki di pengalaman ngoten. Saya tuh beberapa kitab mulai Ihya, Bukhari, Muslim kula sinau nih termasuk niki kitab terkini kula pas wingi teng Mekah Hayati Sahabat. Sing dadi kiai iku repot ngoten. Lah iki wonten cerita wong desa sowan Kanjeng Nabi. Asumsine Nabi iku sugih karena badal futuhat. Barang Nabi, hakikatnya Nabi akhirnya lah. Karena Nabi orang zuhud, hal yang beliau miliki dianggap fasilitas untuk kemajuan apa? Islam. Tapi pikirannya ngomong wis sugih, wong iso ngalahno Romawi, ngalahno kafir Mekah, Yahudi Khaibar, Quraisy. Barang sowan Nabi, cara saniki dikai dhuwit Nabi 10.000, cara saniki 10.000. Wes cukup. Wah, amat kecewa. Nyangka kowe iku sugih terus lopo. Dibule kok gawe kok sapa? 10.000. Lah jajak wong muga-muga pangeran ra males kowe, wis ra mutu tenan. Lah kok apa pikirnya apa dijual to sih? Iki ana wong wani ngomong ngene mek sinten? Sampai Kanjeng Nabi wonge ditibali ning dalem. Ya kita agak 100.000. Pada 100.000. Lah anak ngene mat Nabi tenan apik tenan. Muga-muga diwales pangeran. Ben sampean ngerti. Lho tenan ki ngakoni aku apik jenengan. Iya. Tapi ana syaratnya. Engko ya umumno ning sahabat-sahabatku, apa ngakoni aku apik. Mergo nganti kira umumno dendamit jatuh tibar. Dan ini kita nanti. Walhasil ketika sudah di depan umum, cara tak ini jumpa pers nanti, iya oke matur nuwun, iya. Apa ya takut? Apa tenan? Akhirnya wong iku mulai. Nah mulai sahabat ya gerembang kok ono makhluk wani ngono wis itu. Lah itu yang antik ini para kiai sing saiki latihan kiai. Aku lo kan wis kiai, gak latihan. Sing saiki lagi latihan kiai ini harus jadi pelajar. Saya itu kenal Kiai Sahal, kenal Kiai Memun, kenal Kiai besar seluruh Jawa mungkin saya kenal. Itu memang begitu. Orang desa ngelem kiai apik iku misalnya tiap sowan harus dikeimangan, tiap sowan bisa disangoni. Mereka asumsinya pasti begitu. Kiai iku mate saga wong suga-suga, wong suga nak sowan nggo dhuwit, pejabat ya nggo napa? Dhuwit. Karena asumsine pejabat sowan kiai nggo dhuwit, terus dianggap kiai kok ndekne, nak tok dhuwit kok pejabat jatah pondok ya dipangan kiyaine. Dadi nak kiai untuk duit kok pejabat 50 juta, nak nyangoni 20.000 kan sithik, wong 50 juta kok disangoni 20.000. Padahal nak kiai waras, pikirannya kan 50 juta dekne dhewe ngurusi mikir, nak waras lho maksudnya ini. Artinya pikirannya enggak ada milik dia. Tentu kiai ini kan mikir, lho ngaku dhewe nganggo rawani kok kowe. Kok jaluk kan artinya kiai itu kan enggak berani punya keputusan mengasih ya, atau memberi karena dia sadar uang itu juga tidak milik. Tapi wong desa kan enggak mau tahu, mosok 1 juta kok nyangoni 20.000. Walhasil akhirnya Nabi bojo-bojo sapa kok akhirnya ditambahin lah iku sing gak ana keterangane ning tareh. Kok dimaklumi mergo wong pidol.
Nah, hasil akhirnya Nabi memberi satu penjelasan, satu moral, satu etik. Begini loh, aku mbek wong iku ketika wong desa wis mulai, sahabat citra. Aku koyo ngrumat unta sing berok. Unta atau jaran atau sapi sing liar. Bareng unta aku liar, ucul, wong kepengin bantu. Tapi wong liya kan malah bagi unta ini tambah asing karena tidak dikenal. Wong ambek tuane unta wae berok apa meneh mbek wong liya. Ketika wong liya kepen nulung, dia Pak kalau bantu, tambah melayu ontane. Paham? Akhirnya tambah melayu sing diontom nih. Dak nih, aku beno, urusanku unta iku urusan. Walhasil jupuk dahan atau jupuk pang. Akhirnya unta iku nurut. Bareng nurut iso dican. Gamane Nabi itu umpama aku nurut kowe jare Kanjeng Nabi. Nurut kowe mbok kon maksudno wong iku wong rasukan mbek aku, lah jatolan mesti dekne mlebu napa? Intinya tuh begini. Nabi atau wali atau ulama itu yang paling tahu tingkat asumsi masyarakat terhadap kiai. Dan itu paling parah. Maksudnya pendidikan paling parah, paling berat ngadepi masyarakat. Akhirnya Nabi ya begitu. Beliau harus nurut. Nurut asumsi yang dalam benak si Arabi. Nak wong apian, orang terbaik maknanya lomo. Lomo terbaik ukuran dekne ngekeki duit. Karena santri itu paling gampang kayak Rugen dan Gus Ba apian jadi diulang ilmu terus utang jasa. Wah, mata. Lah kan kalau perasaan santri kan gitu. Ngaji wis ngerasa utang jasa. Ya sudah begitu. Wong desa boten ngelem wong apian ukurannya materi, duit utawa mangan. Lah Nabi sadar asumsi mereka ketika Nabi dianggap orang yang terbaik, mana ada yang terbaik nak ngekeki ya yang terbaik. Bicara Nabi, ya wis aku mbek umatku koyo ngono iku. Aku sing iso ngendhaleni. Tenang. Akhirnya mbek Nabi dikai dituruti. Akhirnya wong dadi iman, fahasuna Islam. Islamnya terus ada. Ada kejadian sing luwih ekstrem daripada kejadian ana wong desa sowan Nabi. Ketika itu Nabi bantu angsal ghanimah. Nabi niku untuk ghanimah nek sahabat kok Abu Bakar, Umar sing sahabat waras-waras itu kan gak tertarik mbek ghanimah. Mergo donya sisane wong kafir. Bareng Kanjeng Nabi dijaluk wong desa dikek wedhus 10. Mat wedhus sakmono iki bukan 10. Pas iku wedhuse ribuan ghanimah. Yo tambahin 20. Kurang mat. Akhirnya lha seneng kabeh. Kuat yo spek kabeh. Iku Mabenal Jabal, cara wong Arab nak gunung kan gak pati dhuwur-dhuwur kados pondok niki. Ya kok Sofa mbek Marwah kan daerah di gunung, padahal gak pati napa dhuwur. Dadi Mabenal Jabal nanggep wae gunung antaran Sofa Marwah niku wis pek kabeh. Nek kabeh. Gak menyang aku Mat. Ora tenan pek kabeh. Bareng dipek kabeh terus. Gendenan sahabat dia sing gremeng. Lha sing perang aku sing dikek wong iku. Lho abote mimpin ngoten niku. Semono abote mimpin. Ya niku akhirnya Kanjeng Nabi memberi penjelasan. Wong-wong iku rene goleki wedhus. Nganggep aku apian mergo iso ngekeki wedhus, ben mulai nggo wedhus. Lah aku kepengin koyo wong-wong iku ya mulai nggo wedhus. Kowe milih mulai nggo aku apa nggo wedhus? Wong-wong iku mulai entuk wedhus, kowe entuk aku iki Rasulullah, uripku bareng kowe. Kowe milih entuk aku entuk wedhus. Sahabat do nuwang wedhus. Mosok Nabi bandingane napa? Ade Kanjeng Nabi jeneng pinter tenan. Sawise kejadian iku sahabat sing waras-waras gak tau bandingan Nabi kok napa wedhus. Jadi kalau Rugen ini untuk Nabi, orang wedhus. Lah itu kan nggak gampang didik. Akhirnya apa? Sahabat yo puas mergo untuk Kanjeng Nabi. Sing wong desa yo puas mergo untuk napa? Tetapi yang tahu psikologi gitu hanya Nabi. Sing diunta iku mau. Sing diunta sesat niku wae. Mulane bener metodologi Kristen rumah domba-domba tersesat. Itu modal metodologi agama itu modal. Cuma Nabi nyata wedhus isen kok darani kembar Nabi Isa dadi muni onto. Asline modal ae pola kenabian napa? Modal ae. Ya ditok onto ditok napa? Wis padha kewane to. Cara sing dadi nabi kaya Rugen, contone kerpat pite. Salah repot to. Tapi intinya itu memang enggak gampang. Jadi misalnya masyarakat awam mengatakan kiai itu orang baik, asumsinya itu macam-macam. Yang sudah ahlul ilmi mungkin senengnya ilmu, tapi wong awam sing lugu ngukur keyakinan nak diundang teko. Nak mertamu jika imah mangan, kemangan disangoni. Tapi nanti masyarakat yang terpelajar dia seneng, misalnya mertamu rasa keimangan diskusi ilmiah kayak Abu Bakar, Umar. Ini nak soal Kanjeng Nabi langsung mbek Nabi munajat. Langsung di depan mimbar yang sekarang jadi raudhah itu. Ya ampun ngendikan masalah ilmu saja.
Ya Rasulullah, jagungane teng masjid mawon sekalian itikaf. Dari kanjeng Nabi, yo, enggak kowe tak ulang. Hadiah sing dikekno Allah ning aku. Umpama mbek srengenge mlethek iku seneng iku. Napa ya Rasulullah kok tak critakno. Aku dituruni surat sing umpama dikeki langit bumi seneng iku. Napa ya Rasulullah nggih umul kitab Fatihah. Ning sahabat waras-waras juga tau bakat wedhus nek niku anggere ngoten niku pun ora roh wedhus, ora roh togatan, ora roh. Bareng-bareng Nabi ngendika nonton sebelum Nabi lali apa mulai. Ya Rasulullah tadi kan janji sebelum keluar masjid mau ngajarkan aku mal kitab. Oh iya, terus diajarkan Fatihah. Sehingga riwayat tentang ajaran-ajaran kelas A itu ya dari sahabat-sahabat kelas A. Karena Nabi hubungannya dengan Arabi seputar wedhus dan sebagainya. Itu tunggale kenangane kiai ning desa. Mbok pidatone enak bareng mulai gani telo ra gelem. Oh kiai elek sombong kek rezeki ra gelem. Wong telane wae. Kon gowo kiai nego sepeda motor piye carane? Tapi ra gelem dicapelek. Wong nek ngukur HP nak gelem go. Go. Matur. Kalau latihan nyai atau judang dhuwur gunung paling pusing. Mulai nongko telo dikawano kabeh. Padahal mereka ukuran Gus HP sing gelem gawa telo. Aku nganti maca salat gaji Nabi. Nasib elek mbok tularno. Tapi itu cara berpikir mereka, cara ra digawe perkara tenan, perkara tenan. Wes ah, bae tau ngelem Gus Bak ngalim, Gus Bak apian kali ra gawe ilang kabeh. Wong dekne tarife mesti ngono, anggere gak gawa ya elek. Kan kula nganti sakniki niku kula mboten sombong, mulai 2000 tahun pinten, mulai kula rontok di dhuwit tahun 2000. Ora tau ra ndek anyar, nganti sakniki mesti ndek. Ya kadang ada ukuran masyarakat sebagian ukurannya itu. Misalnya ukuran yang kayak duit cilik, ya mesti pasti ada ukuran-ukuran begitu itu pasti ada. Dan kita sebagai ulama kudu niru Nabi, anggap aja hormat domba-domba napa ter. Dan itu asumsinya macam-macam. Napa asumsi macam? Nah, ini niku kang wingi, Rembang termasuk kloter awal. Jadi haji wingi Jumat. Haji ini wong 6 mungkin. Kabeh kepingine kula sing lepas kula ngomong kula mboten haji, nak nglepas ra mandi ya. Tapi ora marem nak. Ya akhirnya kompromine nggih. Soan bareng ae gampang. Kon arah teko sitok ya ukuran baik itu nak gelem napa? Teko. Jadi masyarakat selalu punya versi. Ketika Nabi dilem Sayyidul Awalin wal Akhirin, kekasih Allah, ternyata masyarakat tetap saja punya versi. Orang terbaik misalnya dikai gelem, nak dijaluki ya ngekek selalu punya versi. Lalu lucunya versi ini dianggap kriteria dasar. Ketika Nabi melanggar itu ya dikapelek tenan gitu. Repote itu. Misalnya kula pengajian dhuwur gunung wis teko, wis berjuang, teko wis pengorbanan. Wene wis wangu dhewe wis pengorbanan. Wis pidato wis dilem ngalim mangsaku ya wis apik dilem. Ternyata mereka nganggo ukuran baik nak gelem go telo niku. Go telo go nongko sayur matane wong. Wah matane. Ngono ya ngoten niku. Si ana wani mangan kudu mampir. Baru kersane baru kagus mampir ning sibil. Padahal sugane telo kabeh. Nah, jadi kiai ku resikone ngoten niku. Ana kuwas. Mana kalau nu sering ngomong ora dadi ulama maksudnya biar ngalami nasib. Mulane kiai ku apike sing ora kati ganggu-ganggu koyo ruh. Ngalami ngono iku barokah. Arep yen buta telo tenan. Artine iku barokah kanggo dekne kanggo bojo. Nah iki kok kula wis ra marep teman-teman to telo ora pati barokah. Mulane hikmah iki melarat nggih ngoten niku. Ketika dibot-boti ora pati beban, pancen butuh. Ini kalau cerita beberapa kejadian Nabi yang harus ngadepi asumsi Arab. Ini bagi para kiai itu harus jadi kearifan. Seperti kita ngadepi anak. Mbok kowe mergawe rino wengi ning mobil, rino wengi ning sawah. Anak itu nganggo ukuran pokoknya nak aku njuk nukokno pentol dituruti, nak ora bapak jahat. Padahal cara bapaknya berlumuran keringat tunggu ngalor ngidul demi anak. Dibeli anaknya gak ukuran sederhana, pokoknya nak njuk nukokno es krim gak dituruti, bapak jahat, gak pernah pusing. Padahal cara kowe nabungno anak ning bank ya demi anak, tapi dibeli ukurane anak 5.000 paus pentol mek napa? Xiaomi. Dan itu kan harus ketika kamu rabuk turuti ora ono artine kabeh anak sebut kok mobil tabungno. Bapak jahat, pokoknya cara dekne napa? Padha ukuran bojo ki ngoten. Wis mbok rewangi kerja rino wengi ben bojo makmur, bojo makmur. Tapi ukurane bojo itu ana tambahan, gak selingkuh. Sekali ke ramah be wong wedok liya ilang kabeh. Oh dekne diukuran dhewe.
Apa guyu-guyu kok wong iku. Wah, perkara. Kalau di kanca suka cerita, Bapak tadi saya di perempatan lihat orang cantik, tak lihat. Wah, orang itu cantik, dia spontan. Bojone takok. Terus gimana? Bojone mulai kumereng. Terus gimana? Ya, omong jujur aja. Padahal Bapak habis dia minta dikarikur tak turuti, minta uat tak turuti. Ternyata kriteria yang paling penting itu. Lah Nabi ngene iku, paham ya? Nabi napa? Ngene. Nabi itu ngalami begitu. Ngadepi wong Arabi, ngadepi pedagang, ngadepi wong melarat, ngadepi wong macam-macam. Mereka pakai asumsi orang terbaik itu beda. Kadang orang seneng kiai itu ukuran terbaik itu ngaturi kiai nerawuh. Padahal santri Banyuwangi misalnya kiai ini kiai Rembang. Dinakno anake ngaturi kiai Rembang Banyuwangi wah duwe ra karuan. Padahal Islam nak kiai ini sepuh. Mestinya adiknya seneng kiai kan, kiai ini ra usah rawuh ngel-ngelo kiai. Tapi wong desa mosok tahu di pikiran ngono. Pokoke tak aturi ra rawuh, gak rawuh tenan kiai ini sotak watuk. Kiai sombong jadi urung melarat ra teko bar. Pokoke terus dekne gawe tarif dhewe. Kiai sombong jadi urung melarat ora. Padahal kalau sedikit mau dengan kearifan, kiai kuwi sepuh, jarak segitu kasihan. Kudune kan malah ndak perlu napa ngatu. Tapi urusannya kan wong pelajar cara berpikir begitu. Mereka enggak. Dan yang tarikh-tarikh terberat dalam Islam itu begitu. Dan itu Nabi beberapa kali ngalami, akhirnya Nabi salah paham mbek sahabat-sahabat inti. Dan Nabi akhirnya harus menjelaskan di sahabat inti, juga harus menjelaskan yang ini. Ya, tapi Nabi yang wong pinter, dan rangno nggih meyakinkan. Lah iya wong desa-desa rene go wedhus, tak kei wedhus. Kowe iri perkarane sing perang kowe, nggone mae dikane wong sing ra melok perang. Wong mulai go wedhus. Kowe iku nggo aku. Kowe milih aku apa wedhus? Langsung dun wangi sahabat mboten ya Rasulullah milih jenengan. Ya mergo Nabi ilmune cukup, wibawane cukup, karismane cukup. Lah cara kiai saiki kan ilang iki ya ilang iki. Tugale kesunatane poligami. Poligami sunat. Bukan nulung wedok sitok iku apik. Pemene nulung loro, ya luwih apik. Engko wong itu kaum lemah. Dadi nulung kaum lemah sitok apik, kaum lemah loro luwih apik. Nah telu luwih apik. Jare wong sing ngalami. Jare sapa ke sisa loro? Nantok sitok meneh sitok usul. Nak pancen sida loro iku nulung wong loro urusane pas entuk anyar sitok usul. Ya padha wae tetep kok sitok to. Sing mbok wae kan terus ucul to. Takon rutin. Kesunatane poligami ra sida to. Ciri utama poligami kan untuk papat ke rumah kabeh to. Agar untuk sitok ucul, sitok untuk sitok ucul. Ya repot zaman akhir. Nanti jadi kiai zaman akhir fatwa itu seruwet ya karuan. Mulane kalau ingin mau coba beberapa kitab, memang jadi nabi itu terberat ngadepi hal-hal yang kayak gitu. Satu konteks sosial yang berdasar asumsi. Ahmad bin Hanbal kalau nanti cerita gitu pengajian gitu, pas galu nawas. Ahmad bin Hanbal terkenal orang sopan. Beliau seorang ulama besar sopan, ahli hadis. Temannya Imam Syafi'i. Mazhab beliau terkenal menjadi mazhab Hambali. Niku nate wonten canom tanggane. Nggih ngukur ulama baik itu nak diundang. Itu Ahmad bin Hanbal diundang. Ya Ahmad nanti ke saya. Pun Ahmad bin Hanbal rawuh. Bareng rawuh tok omahe pas ngarep omahe pintune dijeblok. Dor. Ditutup kasar. Ahmad bin Hanbal pulang. Terus pemuda itu datang lagi ke rumahnya. Besok datang lagi ke rumahku jam 7. Iya. Ronona dijual dari sampai 3 kali. Yang sampai gak tahu muring-muring. Dan ilmu itu yang saya pakai ilayah miliknya. Mesti tanggung nanti ilayah miliknya. Maksudnya orang gak harus seperti itu. Wah aku melang sampean nganggo teori ini Ahmad bin Hanbal. Jadi ben gak kecewa. Akhirnya Ahmad Hanbal ditakoki canom. Canom niku. Ya Ahmad, kowe tak celuk ping 3 tak kasari terus kok tetep teko. Kena apa iki? Ajare Kanjeng Nabi wong nek diundang tangga kudu teko ya kudu teko. Lah berhubung lawangan mbok jedar artinya nek sing dhewe marah berkenan dari Kanjeng Nabi ya kon. Lah dadi yo mulai. Lu nganti metu bola kok lho aku nurut nabi ku ora urusan mek kowe.
Jangan, jadi intinya secara filosofi, kowe kok aja sombong iso ngatur aku. Aku urusanku mbek pangeran, mbek ajarane Kanjeng. Nah, jadi misalnya aku mulang rugen nangok, turu, kadang kelengaan, kadang ngeling anake bojone. Aku ora urusan mbek rugen, paham ya? Urusanku mbek pangeran. Ya, nak mulang sing tenanan sing serius. Kadang umat yang sing bidol-bidol kok Mustafa ora urusanku, iku paham ya? Dan itu hebat. Kalau orang bisa begitu itu luar biasa. Karena setiap kebaikan kontraknya di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi menambah dia perlu getun. Dia datang ke pemuda itu atas nama perintah Allah. Allah mesti nyatet. Ahmad Hambal untuk ganjaran. Ngakoni perintahku, syariat. Datang kedua lagi Ahmad bin Hambal. Jujur dari mana Pak Canom? Nah cara pangeran dia juga untuk ganjaran. Mereka nuruti perintahku. Ya sudah sampai 3 kali berarti Ahmad Hambal untuk ganjaran yang telu. Bocah nom ini ngira bahwa Ahmad Hambal itu kaya asu sing iso dikon ngalor-ngalor kon ngidul gitu. Nah, Ahmad Hambal aku ora diurusan itu. Urusanku mbek Allah, mbek pangeran. Dan ini seorang kiai harus begitu. Itu yang disebut ning Quran wali rabbika fasbir. Wali rabbika lan demi pangeran sira fasbir mongko sabaro. Kalau sampean pakai hukum sosial yang sekarang, jika kamu ingin dihormati orang maka hormatilah orang lain. Nak kepin diapiki tangga, ngapiki tangga. Iku hukum sosial, iku basi. Nak kowe demi hukum sosial kayak ngapiki tangga merapik kowe betul. Tapi nak demi perintah pangeran, dari pangeran fal yukrim jaruhu ya sampai ne tangga. Tanggane nampa cek orang, gremeng cek orang, ngaku urusanku mbek napa? Lah Rasulullah itu sudah tertanam betul mental begitu wali rabbika napa? Pasti. Jika ketika beliau nyabari wong desa nguyah ning masjid, wong desa narik ridaknya sampai asarofi unuki, ya tenang saja Rasulullah karena beliau menyadari kontrak beliau be Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selain itu Kanjeng Nabi ya sadar, umpama nuruti sahabat sing wis saleh-saleh iki kon maksudno nanti bahaya. Lada kolanar. Mesti wong iku mlebu neraka mergo patute Nabi mesti didengar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mung sale Kanjeng Nabi kecewa be wong desa. Oh dasar Arabi neraka kowe. Kan neraka betul. Makanya ngendikane Kanjeng Nabi lau atok tukum haitsu qala maqala la tasolan. Aku nuruti kowe, wong iku mlebu neraka, maksudnya nuruti supaya cah iku dilaknat sinten? Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi boten kan. Malah beliau gawe tamsil, aku ngrumat umat iku kaya wong sing ngrumat unta. Ketika unta iku berot, wong ya kepengin bantu, tambah berot. Karena tidak menguasai watak-watanya unta. Yo kok ngadepi bojo, untuk karan mbek bojo kok wong liya provokator kabeh malah parah. Nak bojone masuk bedino tukaran tetep roh, dadakno rak mari tetep roh. Wong liya mesti provokator. Oh, pancen bojomu ngene, pancen bojomu. Paham ya, ini harus jadi pengetahuan. Jadi Ahmad bin Hambal piyambak beberapa kali juga ngalami, Imam Syafi'i, Imam Malik semua ulama ngalami. Karena itu tadi, ketika Nabi dengan status Sayyidul Awalin wal Akhirin, orang terbaik, ternyata ukurannya beda-beda. Wong desa ngukure, pokoknya nak didolani nyakei dhuwit nyangok. Ketika ini kok dilanggar oleh Nabi, ya terus dilcap rapi. Sampai Nabi disebut la jazakallahu khairan. Mat muga kira diwales pangeran nyangoni jemuk sithik. Apa tapi jotosi. Jadi apa jotosi itu tadi. Terus Nabi ngasih uang lagi terus nek ngene ke Nabi tenan mat. Sampai Kanjeng Nabi ya wis kok wong akeh nak ngelemahku. Mergo Kanjeng Nabi kuwatir sahabat tadi dendam kabeh. Mergo terakhir sing dirungokno omongan elek tentang akhirnya omongan di saat itu juga diralat. Kak Nabi mapik kok jangone aku akeh. Paham ya, sini jadi pengalaman. Ini kama salin apa? Qalu baini wa baina naqatin fa ana arfaku biya wa ana a'lamu napa? Iya. Mun sing halaman berikutnya sing napa? Kula waca. Ini masih satu tema ya, satu tema. Bismillahirrahmanirrahim. Wa akhrajat Tabrani ini yang baris ketiga saking napa? Ta'aliniyah ketiga. Wa akhrajat Tabrani an Abi Umamah radhiyallahu qol. Mun kemanggih sing aliniyah ketiga ini. Wa akhrajat Tabrani wa Nabi Umamah radhiyallahu anhu qala. Kanat imro'atun. Kanat ana sapa imro'atun. Ini periode Madinah. Sapa wong wedok? Wong wedok. Turafisu engkang tukang nyelingkuhi sapa imro'ah rijal. Samane lonte utawa wong nakal. Ana wong wedok penggaweane nglonteni wong lanang, ana wong nakal.
Wa kanat lan ana sapa wedok iku bazi atan iku elek cangkeme. Tukang lonte cangkeme elek yo. Mesti ae wong apik ora dadi lonte wae. Malah so aneh-aneh wae. Famarat mongko liwatan sapa imro'ah bin Nabi lan ketemu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahwa halite Nabi yakulu iku lagi dahar sapa Nabi sari dan ing bubur sarit. Ora kene bubur kacang ijo bubur sapar pokoke bubur. Ala tirbalen ing ngatasi gundukan tanah. Tirbal gundukan tanah. Ya pancen ning Arab ngoten niku gundukan watu gundukan. Pakolat mongko ngucap sapa imro'ah. Ungzuru ning alono sira ilahi maring ikilah Nabi. Yat bisu kama jisul abdu. Lungguh kaya lungguh budak. Waya kulo kama ya kulo abdu. Mangan ning jopo sing dipangan trimo bubur. Ngono jare Nabi, oh budak iki. Diarani abdun itu terjemahane budak, tapi faqala mengko dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niki kaya cerita wae. Wa yu abdin abadu minni. Wa yu abdin dene kawula abadu luwih kawula mini timbang ingsun. Lho pancen aku budak terbaik. Maksudnya Nabi budake pangeran. Ora ana budak paling apik sak donya kaya aku. Wa yu abdin abadu napa? Minni. Jadi Nabi tenang aja, diarani budak malah tenang. Ya aku budak tenan, malah budak terbaik. Wah, kowe dadi kiai ngono jotos tenan. Wong sing kuat lakone ngene ulama-ulama sing rapati mulya. Kuat. Wah, biasa pidato ra kuat. Biasa mulya. Anggulang lakoni tenan bola balik. Kula wingi teng pasar bolak-balik teng pasar ngenteni parkiran lugu teng isor. Sanom-nom biasa lugu sepeda motor go dhuwur ngrarah kula. Krungu Gus Bakar gak rawong. Barang suwe-suwe wonten santri mbok napa walah salaman mbek nyucup. Punten Gus kula teng dhuwur to. Ora apa-apa malah aku seneng kowe ra aku. Wong aku pendolanan malah. Kula gede memang. Mergo kula pancen paham tenan nek Kanjeng Nabi artine yen kaya kula yen ulama waras tenan, roh kasate Nabi. Ulama nek bakat muru ae ora pati iso ngaji mun ngatur kula. Bakatane harga diri ngajine urung khatam ngatur. Ngono ngatur. Kudu belajar meneh. Ya ora apa-apa artine go rame-rame ora apa-apa, tapi niku ora ana sanate, ora ana napa? Sanate. Sing ana sanate ngeten. Kanjeng Nabi dikomentari lonte. Iku jare Nabi mangan kok koyo kawula, koyo budak. Dari Kanjeng Nabi lho, aku budak terbaik. Waktu iku cek ngomel ya, kolat ngucap sapa lonte badiah. Wayak kulo walait imuni, mangan ra tawa-tawa. Jadi ternyata Nabi dihujat itu ora perkara gaya pangan itu. Ya pangan ora. Nabi digarap. Lha niki tenan wonten kita. Kala dawuh sapa Nabi, fakuli yo nduk pangan iki. Dari Nabi kala dawuh sapa Nabi, fakuli mongko mangan sira wadon. Yo pangan-pangan. Terus sekolah ngucap sama itu, nawil ini biasa juga. Yo pekno, nawani dong ora gelem kepekno. Mau kan posisinya Nabi kan di atas gundukan. Makanya dari wong itu, yo wis kena masalah kepen mangan, yo mangan monggo-monggo dari Nabi. Kolat nawil ini biasa juga dari lonte. Mekno sira ning ingsun biasa juga kelatangan sira. Yo pekno kowe. Pana walah akhirnya Nabi medun ngepekno. Sing ketemu. Wis tenan ya. Dipekno mek Nabi. Bareng dipekno cek pakolat mau ngucap sapa itu. Akimni mimma fifika. Aku jalo sing wis umutal lho, sing mbok emut lho. Jalo sing pun temu dikuyah sinten? Ora iku sing mbok umut mbok. Pak to, mongko maringi sapa nabi ya ing akhlak sing mun dimut. Sing mun dimut iki Pak akalat itu pangan. Sapa wedok niku? Gak pusing. Artinya umpama nabi nganggo teori muru'ah, teori kok sahabat terus dijotosi. Entek. Tugale kowe diontosi tok berat. Terus ra mbok goleki ra diontos tenan. Intinya nabi ku rasional. Arti rasional ngeten, selain nabi waras itu rasional. Umat nabi sing wis waras ben waras. Nek kepen tambah umat ya nyabari sing ra waras, sing ra ilang. Sekali nabi ra sabar ilang ten. Kaya wong dionto berat. Dene ra sabar ra digoleki ya ilang. Ya bojo ge ngoten, kowe di bojo diudet kudu sabar. Kenapa kudu sabar? Sekali kira sabar ati bojo tenang. Kok sing mayone ya iku tok. Jadi sabar itu rasional, Pak. Jadi sabar itu apa? Jadi Nabi selain waras itu wajib wong pinter, sabar itu rasional. Jadi nyabari bojo bukan berarti kalah.
Anggapnya makhluk gaib ini satu-satunya. Gak ada ya bar. Paham gitu. Artinya misalnya kita jadi kiai, saya ngaji beku ya wong iku ayo zaman akhir seneng ngaji ya wong iku ayo. Wong telu kagak cangkem jaluk aneh-aneh. Wes wong telu tok kagak cangkem jaluk aneh napa? Wis kiai wis ngerti kiai ini kere yo donga sebar rezekine. Ayo ret. Wis ngerti kiai ini penggaweane adolan ning pasar yo istiqomah jamaah. Wong karo regane pasar jak istiqomah napa? Jamaah. Aneh-aneh wae. Wis ngerti kiai ini weling mati dijak banget mergawe napa urip lara kabeh. Ngerti kiai ra iso mergawe jak bakas napa? Tapi sekali keomongan sengah yo mate ilang tenan. Mun iya nek ra kepanggih Allah. Lah itu yang dilakukan Rasulullah. Jadi cara berpikir orang bahwa Nabi orang terbaik itu macam-macam. Termasuk seorang lonte cara berpikir kalau Muhammad orang yang terbaik ukurannya nak mangan tawa-tawa. Mangan dhewe ra tawa-tawa. Yo fakulio ke mangan gak apa-apa. Yo jupukno. Mergo ukuran terbaik yo nak nawani menisan apa? Jupukno. Diulung. Bare diulung ora iku sing wis untal diumut iki. Nabi nur difaak to. Mongko maringi sapa nabi ha ing akhlak. Yo fakalah dadi pangan tenan. Ana iki urusan mukjizat. Fakula bah mongko nglideh ha ing mar apa al haya wa isin. Bariku malah isin falam tura fit mongko ora tau dina sapa marah hadan khatamata. Mergo dipake kanjeng Nabi. Cara dipake rugen pancet. Malah parah. Nah iki urusan mukjizat. Dadi nari iki ra kena ditiru. Jadi ora ya pokoke Nabi ku hebat, tapi nek mbok tiru ya ora iso. Wah, muta-muta tenan dipake rugen. Ya tapi intinya itu betapa susahnya seorang pemimpin sing dicap yang terbaik karena asumsinya orang pasti beda-beda. Dan itu Nabi harus sebagai posisi kasus tadi kaya wong sing duwe unta, ontane berot, wong liya bantu tambah dene tetap lebih tahu. Artinya urusan sing khas-khas ngono iku ora perlu minta bantuan orang lain. Iku khas-khase hubungane pemimpin mbek napa rakyat. Dan itu memang enggak mudah. Dan itu Nabi kuat, disebut nama wali rabbika napa fasbir. Wali rabbika lan krana pangeran sira fasbir mongko sabar sira. Niki niku wektune magrib berarti maju total nggih sedanten maju. Pun nggih dados niki kula napa ngaji niki sanad sing mutasil bahwa masalah-masalah sosial itu memang kriterianya ndak pernah gagal. Karena orang pasti pakai teorinya masing-masing, pakai asumsinya napa masing-masing. Yang perlu diingat para kiai, para guru, para orang tua, ojo geman nuruti wong liya. Nah dituruti hancur lebur lada kolan. Nah, dalam konteks bojo misalnya nuruti wong liya, wong wedok wani wong lanang ngono pegat nuruti wong liya misalnya kemegat ora urusan, aku ya kehilangan bojo ten. Soale anak nakal wong, anak ngono aja aku anakmu ingkat tenan. Wong liya gak kemelok kehilangan, kowe ya kehilangan ten. Ojo geman urusan keluarga, urusan santri dikonsultasikan sama orang lain. Orang lain tetap tidak setahu kita. Kenapa tidak setahu kita dan tidak seperasaan kita. Mulane bener cerita tentang hadis qudsi. Ibrahim tak sapi-apike nabi. Jarine nabi paling apik ane tapi milata Ibrahim Hanifah. Ndek nabi yo mergo berdididik pangeran dhisik yo ngawur. Dalam banyak cerita Mi'raj sampean delok teng hikam teng beberapa kitab tafsir. Nabi Ibrahim apian nggih nembe. Beliau itu wakadzaluka nuri Ibrahim malakutas samawati napa? Dijak mikrab pangeran, delok langit bumi. Terus delok wong tukang zina. Cara kowe piye iki? Wong kok do zina. Mereka makan dari rezeki jenengan. Wati zina ya mergo mangan rezekine jenengan, wong nek ora kelar mangan ya ora iso zina. Wong zina butuh modal energi. Lho barang to rezekine jenengan kok digo zina Gusti. Pateni mawon, mbek pangeran turuti pateni. Bariku delok wong tukang maling. Cara kowe piye iki? Mun dengan rezeki cek maling pateni. Terus ketemu beberapa orang sing maksiat komentar Ibrahim kon mateni. Suatu saat Ibrahim kon nyembelih Ismail. Anak ambil sembelih Ismail. Mun alasane nopo? Wong niku samratu fuadi dua hatiku. Jare pangeran enak. Lah kowe gak eling zaman tak mikrotno ning alam malakut. Angger wong maksiat kok kon mateni tak pateni. Aku ora tau takok alasane.
Alasan apa him ke ngongkon aku mateni aku ora tau takok langsung tak turuti. Nggih Gusti nggih, lapor kok gak usah takok alasan. Bareng mulai ape nyebleh Ismail, ape sembelih goyo ora, Ibrahim ditakoki pengiran. Pak Mamang him. Niki anak kula Gusti, kalau bisa di cancel ya perintahnya. Kalau bisa perintah ini dibatalkan. Ya itu terus pengiran juga. Him, rumah sama aku gak gelo. Ketika kowe ngomong-ngomong kon mateni. Iku kawula aku, sing gawe aku. Aku wis welas ning kawula aku timbang kowe ning anak. Sing gawe aku kowe usul kon motan mateni. Bariku Ibrahim ku apok usul mek pengiran. Nggih Gusti kula kuwapok. Akhirnya Ibrahim semenjak itu beliau pakai thariqah faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Tiang sing kelompok kula anut kula jelas kelompok kula. Tapi nek sing maksiat mugi-mugi jenengan gede sepurane. Sehingga Ibrahim tidak kayak Nabi Nuh main pasut. Lha umpama Kanjeng Nabi ngadepi wong desa kaya wau diusir, dipasutno ahli neraka, lonte dadi ahli neraka. Berarti Nabi gak di prestasi nobatno wong fasik. Paham ya? Berarti Nabi gak di prestasi nobatno wong napa? Padahal ciri utama orang baik adalah membaikkan orang yang kurang baik. Mulane Nabi Nuh raja ulul azmi sing sukses mergo dekne akhire kan wonge dihabiskan umatnya dia. Padahal ciri utama darah di Nabi itu kan di umat. Lah paten tak den nabeni sapa? Jadi ke dadi kiai mergo ana santri nakal sithik-sithik yo ben kon. Mungkin gelem mondok ya wong-wong iku ora jelas-jelas. Wong jelas mulai kuliah. Jadi wong tuwa oleh kurang ajar. Wah dadi kiai ra gelem ora iso. Wong kulon bolak-balik disuwani wali murid. Kersane mondok mriki iku sing kula kuliah ya ra kuat. Dari awal wis jujur. Ora oleh kurang ajar. Tapi kudu sabar wong sing gelem mondok ya ngono iku. Jugane di bojo elek judes iki. Sing gelem ya iku mbek kowe. Sekali ra sabar ya ilang tenan. Ya kan Nabi ngoten niku yang dialami Nabi. Begitu juga cerita tentang Nabi Yakub. Nabi Yakub kelangan Nabi Yusuf berpuluh-puluh tahun. Niku suatu saat Nabi Yakub ketika nuwangis munajat pengiran sesuk takok. Ya Allah ya Rabbi, kenapa saya jenengan uji kelangan anak? Yakub kowe apa ora eling? Kowe tau nyembelih pedet. Pedet itu anak sapi nggih. Kowe nyembelih ning ngarepe mbok. Pedet iku ndonga, sapi iku ndonga. Ya Allah, Yakub jangan matikan, jangan bunuh, jangan meninggal sebelum dipisahkan dengan anaknya. Seperti luka saya pisah dengan anak saya. Mulane nek peke-peke ora oleh adol pedet sing ijek menyusui pisah kalian ibu. Karena itu berdasar kisah Yakub. Mulane nek dalam peke iku ora oleh adol anake pedet sing ijek menyusui pisah saking napa? Ibu. Dadi nek adol sak paket. Nah, Rukin ra melanggar ora oleh adol ora harus didol, Pak. Jadi sing kuat nglakoni mesti Rukin. Dadi ra oleh adol tapi mbek anake. Lah iku Rukin langsung meninggal. Mergo ora ana sing napa? Didol. Mulane wong haji ini kula nglepas haji pidato kula ngene. Jenengan nak mun haji niku ora oleh zina, pala rokasa wala fusuka wala haji ampun angkem elek ke Mekah nggih sing sae. Nanti mboten haji ra usah dilarang. Niku pun mesti saged nglampahi niku. Mergo ora ngarah dicangkem elek ning Mekah, ya ora ngarah dina ning Mekah unten ora rono. Ternyata dongane ibuke sapi didengar Tuhan. Mergo di depan Tuhan sama saja, cek sapi, cek nabi kabeh kawulane Allah Subhanahu wa taala. Di depan Tuhan, karena Tuhan merasa yang menciptakan, dituruti. Akhirnya Yakub dipisah dengan sinten Nabi Yusuf. Gara-gara nyembelih anak sapi ning ngarepe ibu. Mulane terus ana fikih agek aturan nak adol kudu sak paket. Yes, napa? Sak paket. Adol mbok etok ya ora oleh, adol anak etok nggih napa? Umpama terpaksa nyembelih niku setelah umur menyusui. Mulane Kanjeng Nabi ada hukum sing paling ekstrem. Gomi dia itu zina nganti hamil. Ketika dia sadar ngaku ya Rasulullah saya ini sudah zina. Anak yang dikandungan saya tidak punya bapak. Nabi memutuskan rajam. Tapi ternyata Nabi ya wis ngenteni hamilem gede. Karena hamil gede matur nah tiap 3 bulan matur. Ya Rasulullah rajam sekarang. Tidak sampai kamu melahirkan. Setelah melahirno anaknya digawa.
Ya Rasulullah saya rajam sekarang, ini anak biar dipek sinten. Ora sampai kamu menyusui. Karena ya itu tadi, mungkin boe salah, tapi anak itu udah ikut. Nah, ketika umur menyusui selesai, baru dilakukan hukum napa Karena itu tadi pengalaman itu tadi, kayak Nabi Yakub, kayak sinten Nabi Ibrahim. Jadi Nabi Ibrahim kan nyembelih Ismail itu ana salusu. Makanya ini harus jadi pelajaran. Juga sebaliknya begitu, mulan kalau bolak-balik matur. Kowe nak roh bocah wedok engkek katokan cekak. Ora kenal roh. Anake sapa sudah. Tapi nak kowe mulai kenal iku misale ponakan mesti cara bebek Gusti paringi tobat. Bocah pondok zaman isih kusuk ora nakal muantel bareng wis mahasiswa mulai pacaran. Muga-muga ditampa tobaté jare piye karo ngomong nakale padha. Pertama dipasutno saiki muga-muga ditampa. Artinya apa? Ternyata kita anti wong nakal itu karena tidak keluarga kita. Coba karo keluarga kita mungkin menghendaki itu ditobati Salah nocah nakal yang terminal. Amit-amit. Tapi misalnya ku anak, Gusti jenengan sepurane sing gede. Nakale padha hukume kok beda. Karena apa? Itu anak kamu. Lah Ibrahim itu omong ngono, ternyata him kuwe maksudno wong sing nakal-nakal perkara niku ora anakem. Muga anakem kok ya ora ngarah ngono. Pengiran Ibrahim sadar. Iya, hal yang sama andikan gue sing nglakoni anake, Ibrahim tentu ndak usul untuk dibunuh. Ibrahim sadar. Nah, ini harus jadi ilmu. Betapa tidak mudahnya kita menghukumi orang lain. Ya sudah kita anut Rasulullah saja. Kalau ada orang nakal kita tobatkan. Tidak bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Sama ndak usah intervensi Tuhan. Bunuh saja Tuhan ndak usah. Pengiran dibuk warai, ini sing gawe malah mbok ulang. Pengiran ben tetep pengiran, paham? Jadi ora usah ulang, ora usah warai ya ben. Pokoknya peringatan ngutus sing apik ngomong. Ini harus jadi pelajaran. Jadi beberapa peristiwa ini jadi pelajaran. Nah, lonte nggih ngoten. Kamu tidak bisa mengatakan, Kanjeng Nabi mbek lonte kok apik, jaluk jika ingin jika. Kowe muni ngono nek lonte iku ora tau selingkuh mbek kowe utawa anakem ra buyutem, muga iku sanakem utawa familiem. Matur ya Rasulullah jenengan bina kan. Mergo iku keluarga. Iya to mboten. Kowe maksud-maksudmu mengumpat-umpat perkara napa ujung-ujung. Karena tidak terkait sama sekali dengan Anda. Coba kalau itu famili Anda, atau mitra Anda, atau teman Anda. Mesti pikiran, matur nuwun ya Rasulullah kok jenengan tobat mau. Tapi nak wong yo, ente mau jenengan urusi itu ya Rasulullah. Nah ini jadi ilmu. Nah, padahal bagi Tuhan semua hambanya itu adalah keluarga. Sebab itu hukum Tuhan yang mesti abadal abad adalah Ar-Rahmanir Rahim. Kita tidak pernah tahu yang digedaki dari proses-proses yang kita alami sekarang, tidak ada yang benar. Lah kula ngaji nganti mati ya pikiran kula namung kampanye, namung ngomong terus betapa pentingnya mencintai Tuhan dengan segala aturan-aturan rahmatnya. Bukan paham ya? Ora kok aturan hadis wis sing diajarno. Wong zina kudu dirajam. Tapi Indonesia ora ono rajam. Dasar pemerintahan kok rawani mendirikan negara napa? Islam. Nggih jenengan sing gawe. Wong ra ono sing seneng wong bener, aku misale nyalek ya ora dadi. Ngomong terus dhewean. Napa jenengan mon dadi pangeran, dadi cepet. Lah ndene nganggo teori manusa ora tau sambung. Ora tau napa? Ngumpet terus. Padahal cara teori Rasulullah itu sederhana. Semua manusia itu presiden, yaitu presidennya keluarga masing-masing. Nah, kowe gedeng zina ya bikin negara yang tanpa zina. Iku anak bojomu ora tukang zina. Misalnya kowe jadi presiden ya anti maling ya anak bojomu aja dadi maling. Ning Quran ku anfusakum wa ahlikum nar. Ora ono ning Quran ku anfusakum wa daulatakum nar ora ono. Wong mau tanggung jawab ku anfusakum wa ahlikum hanya keluarga. Gere wong e umat de konstituen maneh wong sombong kabeh. Ora ono ajaran Quran. Ajaran mau anfusakum wa wong kula sing di umat e jare wong akeh di umat ora tak aku. Kuwatir darani sombong. Hanya keluarga. Sederhana. Tapi orang itu dengan keangkuhannya, asumsinya kelas negara. Menyelamatkan negara, menyelamatkan nasional dari perbuatan bejat dan maksiat. Wong dituduhi ribet tirakat. Lah coba sekarang ya, kalau anggota-anggota yang begitu itu misalnya anggotanya 20.000. Mereka punya klaim, punya anggota 20.000. 20.000 itu minimal. Satu orang itu kuper-kupere wong. Orang paling kuper itu minimal punya keluarga 20. Itu orang paling kuper. Misalnya bojone sitok. Padahal aliran aneh-aneh biasanya bojone telu. Bojone sitok anak papat. Iku sing keluarga inti, papat ambek loro.
6. Belum sanak-sanaknya, bule budenya. Taruh saja kalau satu orang punya keluarga 20. Itu 20 kali 20.000 kali 20.000. Itu sudah menjadi negara. Artinya kalau orang-orang yang ingin gadani Indonesia, itu sadar membenahi keluarga masing-masing dan sukses semua. Itu jadi sebuah negara. Orang kok dadani bulik budhe ini ngomong gak nyali tapi nak demo duwe napa? Nyali. Itu kan ndak. Makanya Nabi itu luar biasa. Nabi ketika pertama jadi rasul ngadepi Abu Jahal Abu Lahab. Padahal dakwah paling agung dakwahi pernah tuwa. Napa pernah napa? Tuwa. Ya akibatnya iso ditebak to. Pisoi tenan ponakan kok ngandani Pakde balik. Jadi pertama latihan dadi nabi dipisoi pamane. Wis dipisoi napa? Paham gak? Jadi ini jadi pelajaran ya dengan kitab-kitab. Ibrahim bikin nyembelah Ismail niku karena kesalahannya Nabi Ibrahim, tebusan kesalahan Ibrahim ketika Mi'raj. Jadi ku beliau usul ngomong sing nakal dimusnahkan. Sampai beberapa bentuk kenakalan, mulai zina, maling, mateni dan sebagainya. Ketika suatu saat Ibrahim kan nyembelah Ismail dipikir ulang. Sampai pangeran diweleno. Lah zaman ke ngongkon aku ora tak pikir kok saiki aku ngongkon kowe mbok pi. Innahu samratu fuadi niku buah hati kula. Pangeran duka. Rumang samu. Wong-wong sing mbok kon mateni niku kawula aku sing gawe aku. Pak anak arhamu bi. Aku luwe welas timbang kowe ning anakmu. Wong iku kawula aku kan. Masa waktiku gak loro bukan ngono. Waktu Ibrahim numpak wis. Pengetes Ibrahim janji kula mboten ngarah maksud no malih tenggene tiyang nakal. Tenan hip tobat. Terus dijali bedes. Mulane Nabi Muhammad anit tapi millata Ibrahim apa? Hanifah. Kon anut metode Nabi Ibrahim. Ini termasuk ketika kafir Quraisy usir Kanjeng Nabi, melukai Nabi Jibril, wis tak berkane gunung. Kanjeng Nabi karena kon anut Nabi Ibrahim, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Jangan Jibril. Mungkin mereka belum iman, tapi anaknya iman. Tenang. Ketika Abu Jahal gak iman, Kanjeng Nabi untuk Ikrimah iman. Paham ya? Abi Sufyan saat itu orang iman, dua anak Umi Habibah iman. Abu Thalib orang iman, dua anak Ja'far bin Abi Thalib dan Ali bin Abi Thalib. Itu Nabi dungane mustajab. Akhirnya dari rahim-rahim mereka keluar napa ngomong sing napa? Iman. Walid bin Mughirah musuh besar Nabi, dua anak Khalid bin Walid. Ya satu samang ke. Lala kiai sanika alhamdulillah dalam hal ini baik. Bapaknya dorong salat, anaknya do melok TPG. Akhirnya mulai assalamualaikum, bapaknya latihan salam. Iku apa? Iku kaya Kanjeng Nabi. Jadi bapak erong kasil tapi anaknya wis napa? Al-Fatihah. Ya Allah. Surah Al-Ladina, Al-Fatihah,